Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurrabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was solihin wa tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila jami' arsyadatina wa masyayikhina ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdadina wa masyayikhina wa auladina wa azwazina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami' arwah fi hadil majlis. Syai'ulillahi lana walahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamda yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, dalam kesempatan malam hari ini kita masih diperkenankan Allah bertemu dan bermuajah, yang pada malam hari ini kita akan membahas tentang masalah sudut pandang dari sisi hakikat tentang masalah zakat lan poso. Allah sampun dawuh di dalam surat Al-Baqarah ayat 43, aqimis shalah, bismillahirrahmanirrahim, aqimis shalah warka'u ma'ar raki'in. Aqimi jumenengno shalah, as-sholata ing shalah, wa atuz zakah lan podo ngetokno sira ing zakat, warka'u lan podo tunduk sira kabeh atimu, ma'ar raki'in sertane wong sing podo tunduk menyang Allah Subhanahu wa ta'ala. Piye maksude ngedalake zakat, wa atuz zakah iku maksude ya apa? Sing den yang dimaksud zakat dari sisi hakikat itu bagaimana? Apakah mengeluarkan salah satu di antara harta benda, dan apa alasannya zakat dikeluarkan, dan apa alasannya mengeluarkan zakat terhadap 8 golongan sesuai di dalam Al-Quran, termasuk fakir, miskin, ibnu sabil, gharim, dan lain sebagainya. Bapak Ibu,
asbabul nuzule, sebab metune wajib zakat iku ditengarai karena bukan haknya. Sekali lagi, wajib mengeluarkan zakat itu ditengarai karena tidak ikut memiliki. Bahasa tasawuf, apabila di dalam satu badan ada penyakitnya dan itu tidak dioperasi dan tidak dikeluarkan, maka lama-kelamaan yang namanya penyakit itu tidak kunjung sembuh, bahkan bertambah parah. Zakat diwajibkan bagi setiap manusia, khususnya wong mukmin, itu karena di dalam harta yang dibawa itu ada haknya salah satu di antara 8 golongan. 8 golongan. Apabila itu tidak dikeluarkan alasan syariat, akan mengotori harta yang lainnya sehingga menjadi harta yang tidak barokah. Paham ya? Syariat. Sedangkan hakikatnya itu adalah hal-hal yang asalnya saudara miliki, akoni, hai di dalam hati, inilah yang harus kita bersihkan. Tanda kalau itu dibersihkan, kalau kita terjadi pada diri kita melakukan ilmu, amal, istiqomah. Ilmu ngerti ngelmune untuk munajat yang kedua kali, dengan selalu dan selalu yang disebut istiqomah. Bapak Ibu, inilah alasan mengapa ahli syuhud, mulai dari siapapun, pasti menegaskan terhadap seluruh manusia bahwasanya di dalam hati seorang mukmin itu pasti ada penyakitnya, itu yang harus dikeluarkan. Ketika saat saudara melakukan pembersihan, munajat, itu secara tidak langsung saudara telah mengeluarkan yang bukan hak saudara, tetapi saudara di situ dikatakan melakukan zakat secara hakikat. Paham ya? Kesimpulan zakat secara hakikat adalah laku munajat, pembersihan hati dari kotoran hati. Ya isih ana hubungane kali syahadat ya. Berkesinambungan iki sih terus berkesinambungan.
Iku Allah tuangkan di dalam surat Al-Baqarah ayat 43. Kui akan bisa tunduk hatimu pada Allah, merendah pada Allah. Berarti merendah saudara iku menetapkan hakikat hamba, sifat hakikat hamba terhadap hamba. Iku apabila saudara telah terlebih dahulu melakukan zakat secara hakikat. Salat nek kuwi sih ngakoni salatmu waktu salat kok aku awakmu yang bisa melakukan sholat, berarti di dalam sholat saudara telah menambah penyakitnya hati. Nah, kedai dos pundi seharusnya bagaimana? Ketika hal itu terjadi, hatimu harus memandang bahwasanya yang memiliki laku sholat iku sebenarnya hidup pada dirimu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau dilakukan seperti ini berarti kau telah menempatkan diri hati terhadap Allah. Warka'u, baru nek sudah melakukan seperti ini zakat, warka'u, kau akan bisa tunduk hatimu ma'arrokiin, beserta orang-orang yang tunduk pada Allah. Dituangkan lagi ayat atau surat Al-Bayyinah ya, ayat 6 terkait masalah zakat juga. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Hatimu akan dikatakan dinul qayyimah, hati yang berjalan di atas jalan Allah lurus. Kudu ikhlas ketika saat liya'budullaha. Tidak ada perintah dari Allah terhadap kita kecuali illa liya'budullaha, kecuali hanya untuk mengabdi kepada Allah. Jadi Allah gak ngongkon kuwi mangan ngombe nyambut gawe ndak. Allah hanya menyuruh illa liya'budu, hanya menyuruh terhadap saudara sebagai manusia insan untuk mengabdi. Oleh mengabdi mukhlisina lahuddin. Mukhlisin, hatimu harus ikhlas, bersih. Bisanya bersih, hunafa, condong terhadap tauhid. Isane hatimu iku ikhlas, condong terhadap tauhid, otomatis hatimu harus membuka dan menerima tuntunan-tuntunan hakikat menuju makrifat. Sebab yang dikatakan ikhlas adalah hati sudah tidak mengaku-ngaku. Sekali lagi, yang dikatakan ikhlas adalah hati yang sudah tidak mengaku-ngaku bahwasanya solatku tidak, apapun itu tanpa terkecuali. Kemarin sudah saya singgung, amal itu tidak menjadi satu manfaat
jikalau amal itu tidak dilandasi dengan ikhlas. Ibarati amal itu sebuah patung, ikhlas itu adalah ruhnya. Jadi patung jikalau tidak dikasih ruh, tidak akan bisa berbuah manfaat. Amal juga begitu, tidak akan bermanfaat dan tidak akan pernah diterima Allah sebagai amalan saleh apabila tidak dilandasi ikhlas. Sedangkan ikhlas itu adalah hati yang sudah tidak mengaku-ngaku. Logikane ngene. Kula sing kerja, panjenengan gak melu kerja. Sing wajib arep-arep bayaran iku sinten? Kula to ya. Sampean walaupun tidak digaji, lawang gak melu kerja, ya gak mungkin sampean arep-arep. Gaji ini gak mungkin. Artinya gini, kalau hati kita sudah tidak mengakui, kalau kita yang melakukan, secara otomatis saudara tidak arep-arep buah dari satu amal. Paham nggih? Wong kuwi sing nglakoni Allah. Kok iso kalimate sing ngakoni Allah, urayane ya apa? Wis kemarin-kemarin sudah bolak-balik tak ulang-ulang. Wis iku zakat ya. Zakat sudah kami terangkan, sekarang menginjak poso adalah siam. Sesuai dengan dawai Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong sing iman. Wong iman berarti sakliyane iman iku gak diwajibno. Kemarin ada yang mentafsirkan ayat ini, ditafsirkan dari sisi muhakamah. Ya, muhakamah itu apa? Jelas, berarti laku secara fisik. Kutiba dan wajibake. Iki wong sing iman, berarti nek gak iman ora wajib. Cara poso secara hakikat nurul iman tidak wajib karena hakul iman. Kutiba dan wajibake alaikum ing atase sira kabeh. Apa sing den wajibake? Asyamu, poso. Maksudnya poso Ramadan iki. Kama kutiba kaya oleh den wajibake apa siam utawa poso nang sapa alal ladzina ing atase wong akeh. Wong akeh sing di mingkoblikum kang sadurunge sira kabeh. Berarti bapak, bui, mbah, buyut nukur kabeh yo diwajibke biyen. Iki bahasa muhakamah berarti saudara menahan lapar dan dahaga. Wis kok serem pembahasan itu. La'alakum tujuane Allah majibke kuwi supaya tatakun, awakmu bisa betul-betul takwa terhadap Allah. Saiki bahas takwa didik. Itu tahu takwa
takwa saking pentingnya di dalam khutbah dimasukkan termasuk sah dan tidaknya wong Jumatan khususnya khutbah Jumat iku harus wasiat. Secara dhahiriyah wong sing iman nurul iman wajib dek iku ngelakoni poso secara syariat. Nah iki cara syariat. Tapi masalah badan sampean khususnya iki mungkin dari pendapat wong syariat ada satu keajaiban, ada satu keanehan di dalam puasa itu malah ndadekno sehati awak. Mungkin kuwi sing kolesterol, sing akeh asam. Dokter setelah riset menyelidiki tentang masalah rahasia hikmah di belakang sholat, di belakang puasa, ternyata itu ada manfaat miturut kesehatan. Miturut kesehatan. Diwajibno anggene terhadap orang-orang nurul iman untuk menjalankan puasa Ramadan, mencegah hal-hal yang bersifatkan makanan atau minuman dan sejenisnya untuk tidak masuk di dalam perut dengan entek rong piring piye gak apa-apa, masih kok tambah sepiring kas pokoknya mboten napa ora apa-apa, jam 6 mangano ora apa-apa, jam 7 mangano ya gak apa-apa, jam 12 ya ora apa-apa, tapi dengan catatan betul-betul syariat iki gak diprotes. Ngono mang supaya atimu iku takwa secara syariat, nglakoni kuwi supaya takwa jadi orang muttaqin secara syariat ing mungguh menungso. Akhirnya lakumu iku bagus ing mungguh menungso, disawang masyarakat, disang menungso api lah ngono gitu. Iki nurul iman. Tetapi hati bagaimana? Apakah juga melakukan puasa secara hakikat? Belum tentu. Nek wong nurul iman ya mesti poso njaba. Jerone bendina mokel, bendina mangan. Iki lho ya. Lha poso. Umatku poso badi luwe, badi ngelak. Aku ya mikir, nek setan gak doli kok sik mbuka ya. Iki ya napa pembahasan ngene. Nafsu akan tenguk-tenguk ning meripat sampean. Iki berkenaan dengan sifat basor ya. Tenguk-tenguk ning meripat, nafsu ngomong, roh, hati-hati, ngomong sing mlaku iku uler, yang berjalan itu adalah ulat. Mana? Jadi nafsu iku bisiki ngono. Sehingga ono penemu di dalam hatimu yang berjalan itu adalah ulat. Berarti hati telah kemasukan atau berbuat maksiat. Intine meripat loro iku digawe pintu oleh nafsu melihat perkara makhluk masuk di dalam hati. Bila mana saudara mempunyai filter di dalam dua mata ini,
secara otomatis bukan makhluknya yang masuk, tapi hidupnya. Paham? Yes. Akhirnya laku nih meripat iki tajali nang Allah tidak taholi. Laku nih meripat iki berarti yang dimaksud amalan sholihan, laku yang bagus. Lengana. Telinga lewat sifat sama. Suaranya sapa sih rek? Kok cipenake aku tertarik. Boso dirungok-rungokno suarane melejit kaya Muammariyah. Muammar kan lanang. Nek Muammariyah kang wedok. Suara dititeni terus salon ngono moro. Lah kok Muammariyah iku mang kiraan ning gone satu resepsi. Boso krungu nafsu ngomong. Tiati iku wong wedok, suarane wong wedok, suarane wong lanang, wong wedok. Ati dipaksa oleh nafsu untuk mengatakan yen iku suarane wong utawa makhluk. Ati akan manut apabila ati iki dadi budake hawa nafsu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, tahukah kamu siapa orang yang menuhankan nafsu, orang yang menjadikan nafsu sebagai tuhannya? Dialah mereka yang menjadi budaknya hawa nafsu. Yang menjadi budaknya hawa nafsu mereka yang tidak kenal Tuhan. Akhirnya gelem gak gelem meksa dan mempunyai keyakinan kuat yen swara iku sing duwe suarane Mbak Muammariyah utawa suarane Pak Muammar. Berhubung arek isik senggel Pak, ya kene yo senggel. Wah, akhirnya tukar-tukaran nomor saiki. Dideki, Mbak nomor piro? Lah sing diomongi ngono padha senengi meripat. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Mboso ditelok sama-sama mandang. Lap padha lape cocok. Otomatis njaluk nomor yo gak angel angel. Sondok isin nulis ae. Dedek. Ngomong tiketno itu ono tulisane, ini nomor saya. Tiketno. Tolong surat napa niku wau? Krungu wong-wong dikira takok surat sing dikira Ahman. Padahal isine njaluk nomor iki nomor. Ha, iso ae. Kaya aku biyen tau ngono. Modele ngono. Dadi cek gak roh liyane. Ngoten cek gak roh liyane, cek gak ketara nemen-nemen lho, Cak, ya. Ngoten. Wis. Nafsu akan memaksa terhadap dirimu, hatimu untuk mengatakan itu suaranya makhluk. Manakala hal ini terjadi, maka itu hakikatnya kau tidak puasa secara hakikat. Yes. Hidung, mulut, ngarep, mburi, ya ngono padha mawon wis, tak ringkes. Intine nek atimu nyono, misalnya metune teko kubul, utawa teko dubur, utawa teko cangkem, nyono makhluk berarti iku gak poso secara hakikat. Pahami? Poso secara hakikat adalah hatimu menjaga dari berbagai pintu untuk tidak dimasuki nafsu, perkara urusan dunya, urusan makhluk. Nek mlebu padha karo wong poso, tengah-tengah poso iku mangan. Ada pertanyaan.
kula niki sampun melakukan poso hakikat sesuai dengan petunjuk ilmu. Akan tetapi kadang kula niki mboten sengaja karepe ati, mboten purun nafsu iku mau kok ya nglebokno niku mboten purun kula cegah. Kok ndelalah. Kok ndelalah. Ngerti ndelalah nggih? Kok tiba-tiba mata saya melihat sesuatu sehingga membuat hati saya tertarik tentang makhluk, akhirnya masuk. Terus pundi niku batal napa mboten? Jawabane ngene. Nek pancen atimu ora ana niatan lan kepingin dengan sengaja ya memakan di saat waktu siang, bahasane wong syariat, walaupun kuwi mangan entek akeh tetep posomu ora batal. Paham maksudku? Atimu gak kepingin kelebon nafsu. Lah kok ya ndelalah nafsu liwat kopeng diwaduli adike. Ya nyun sewu. Diwaduli adike tentang masalah apa sehingga amoroh metu. Wah. Masalahe nyono wong kae sing ngomong kuwi mang. Berarti makhluke mlebu nang ati. Lah ngono kuwi ora batalno poso. Puasa yang terjaga adalah puasa yang terjadi pada diri orang-orang yang mukhlisin. Mukhlisin alahuddin, agamanya sudah sempurna, hatinya sudah sempurna, dialah yang menempati predikat takwa utawa predikat takwa di dalam musyahadatul baqa. Nek iki wis gak usah dibahas. Nek iki wis gak usah dibahas, Kang. Gak usah dibahas. Nek wis lungguh ning baqa ya ora mengenal. Sing jenenge lalai iku ora mengenal. Gak berlaku. Sudah tidak berlaku lagi sing jenenge lalai, gak berlaku lagi. Bapak Ibu, ada pertanyaan. Kula niki pun paham cara poso cara syariat Ramadan ya. Kula nggih pun munggah ning hakul iman, kula nggih poso cara hakikat. Boleh tidak saya puasa secara hakikat saja sedangkan syariat tidak? Ngene lho Pak maksudku. Andai kata kau betul-betul diletakkan Allah ning makom khos, otomatis hatimu tidak terpengaruh dengan orang lain. Dengan orang lain enggak terpengaruh. Paham maksudku nggih? Berhubung satu, supaya kondisi iku selalu kondusif ya. Wong kita itu tidak di tengah alas ya. Kita juga di tengah-tengah masyarakat yang hanya mengenal nurul iman. Biar tidak menjadi opini yang negatif miturut bahasa dohir, cek gak dadi pengaruh terhadap yang lainnya ya ta. Sebab ndiono asap karena ada api. Ya jogonen hablum minanas. Sak enggak-enggake ku ya apa bahasa Indonesia? Setidak-tidaknya mlebu kamar mangan rokok. Iki khos lo ya. Mengapa Lailatul Qadar hanya terjadi di dalam bulan Ramadan? Bahkan di situ jumhurul ulama mengatakan sepertiga dari bulan puasa
dan hitungan ganjil malam selikur, telu likur, selawe lan sapi turute. Tidak ada keterangan satupun yang menjelaskan tentang Lailatul Qadar jatuh di luar bulan puasa. Apa iku karepe? Kaya eruh Lailatul Qadar iku. Ya apa sih? Dijelasno berbagai riwayat, as-sunnah, hadis atau makalah. Oh tondo-tondone nek bengi ku apa jenenge anteng. Tapi gak ro asline. Dijelasno ta iki? Ya oke. Lailah adalah malam. Jatuhe mesti malam. Qadrin sesuatu yang terjadi. Apa iki? Di dalam surat Qadar dikatakan Lailatul Qadrin khairum min alfi syahrin. Ya. Jadi lebih baik daripada 1000 bulan. Ini Pak. Kalau saudara hatimu terjaga dari kepentingan nafsu yang masuk lewat golongan 9 itu tadi, dan atau hatimu selalu mentajalikan Allah, itulah puasa hakikati. Dan di saat terjadinya hal itu, itulah Lailatul Qadar. Sampai Rasulullah memberikan satu pernyataan, salat 1000 rakaat bahkan saumur bila juhdin tanpa disertai dengan zuhud itu luwih apik sak rakaat. Tapi pite kacang itu jumlahnya itu 1 hektar. Kulit lo dudu isi lo ya. Tabur, tanami, ditanam. Akankah bisa cukul? Gak bisa. Iku luweh apa luweh apik kat isine sitok ning dicuk apa jenenge ditandur. Apik siji ditandur isine daripada kulitnya 1 hektar ditandur. Iku sik luweh apik isi situk ditandur. Isi ditandur situk engko akhirnya cukul nguwoh akeh. Isine akeh bang ditandur maneh nglebi. Lah nek kulite tok piye? Ya sing mangan ya gayas ngene iku, penduduk bumi cacing ngene iku ya. Paham maksudku? Kuwi salat sunnah atau wajib saumur atau 1000 rakaat ning atimu, tetapi hatimu tidak menghadap Allah, hatimu menghadap selain Allah, itu nyun sewu lebih baik 1 rakaat tetapi hatimu betul-betul menghadap Allah. Inilah Pak yang dimaksud satu ayat hubitot a'maluhum, ditolak sudah secara sudut pandang hakikiyah di situ. Lah sing dimaksud zuhud di sini yaitu kemarin sudah kami bahas. Ternyata kalau kita lihat di lapangan teman-teman saudara kita yang ada di golongan am, golongan muhadharah tidak sama sekali menyertai sholatnya dengan zuhud. Ya wis pengalaman kita sendiri loh Pak ya. Dulu bagaimana seperti itu ya Allah. Berarti cara sampean iki padha mek wong tuku kucing ning jero karung. Nek ndukur diketheki ana manuk bekutut. Niku lho regine 5 juta. Dudono. Lah kok isine
apa jenis kurungan sing ditenggaran ndukur itu lho ya. Manu ingkri-ingkrien rong dina kate mate. Padha mbek ngono. Lailah bengi barang siapa yang hatinya itu memetengno, menggelapkan, menyepikan terkait masalah hati, maka akan terjadi, pasti akan terjadi tajalli. Inilah Bapak Ibu yang dimaksud ayat, jikalau kebenaran itu datang maka sirnalah kebatilan. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Tengriku. Kebenaran datang maka semuanya kebatilan akan sirna. Atau dalam ayat lain, bengi iki cah ya, nek lampune mati iku mesti peteng ya. Tapi ketika saat cahaya datang, tiba-tiba saknalika detik itu juga kegelapan hilang. Maksudnya kalau hatimu bertajali terhadap Allah, maka selainnya itu sudah tiada. Niku Lailatul Qadri. Jadi Lailatul Qadar atau puasa Ramadan bagi ahli tahqiq, ahli syuhud, tiap saat dan waktu, tidak menunggu secara syariat. Poso Ramadan ditelok ae ngalih apa gak ngono lah. Nek ngaji bener-bener gak kira ngalih lah ngono lah. Dilokno ngene ngalih. Ngalih udane apa ngalih wonge? Ya wis sing sabar mohon Pak Bu sing wonten mrika dene kok katuken ya mlebu ngono ae lho ya. Wel-welan iki kene gak apa-apa. Mboten wis. Iku Lailatul Qadar. Jadi sampean kari ndelok posisine. Ana khawasul khawas apa ana khos? Nek khawasul khawas jelas atimu ono pertimbangan hablum minan nas. Nek didelek khos mboten. Cuman aku njaluk nang Gusti Allah sing ngono awakmu. Mlebu nang ngene kamar Gusti Allah, ngono ya. Ya, mlebu nang ngene kamar, mangan rokokan ngopi ning jero kamar. Akhire Gusti Allah, "Ya tak turuti son." Akhire Gusti Allah mlebu kamar lho teng mriku. Ora tak salahne orang ngoten. Sing jenenge bawahan iku mesti ana permohonan nanggone atasan. Nek atasane mengiyakan iya berarti dikabulno jarene permohonane dengan dasar pertimbangan. Ngoten lho dulur, paham nggih maksudku? Ojo salah paham. Oh Gusti Allah kok dikongkon-kongkon. Lho aku ya Gusti Allah Paham nggih? Ikhlas condong karena terhadap tauhid. Paham nggih? Yes, itulah apa yang bisa kami sampaikan terkait masalah. Jadi Gusti Allah seleken son, seleken kae lho. Masalahe kae ana sing kae nggih. Tak turuti kuwi. Sampai kapan Gusti Allah? Embuh wis pokoke selaken. Kurang 3 dina kok kabarono jamaah, waktu penutupan kok kabarono. Nggih, tak kabaran kaperlu apa embuh ana kono. Apa ning kono dikongkon beleh bakoroh, kongkon beleh sapi. Sapine dibeleh engko duduk sapi-sapi ngene iku lho ya. Nek sapi kaya ngono kuwi ya mbuh gak ngerti ya didelok ae sesuk mbeleh sapi apa mbeleh unta ngoten to. Pun kita masuk pada sesi tanya jawab terkait khusus masalah zakat lan poso. Monggo kami persilakan.
Yang pertama tadi apa, Pak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarjono lah, nggak mungkin toh? Nggak mungkin yang TK, nggak mungkin. Lah bagaimana syahadat Rasul secara hakikat? Lah, Bapak Ibu tak prosesi dhisik cek gak bingung. Nek syahadat syariat Muhammadur Rasulullah berarti maksudnya Muhammad niki nang Nabi Muhammad. Iki syariat ya. Iki terhadap umat sih. Secara hakikat Muhammad adalah dirinya sendiri. Wis. Lah jeneng Rasul ya apa? Kanjeng Nabi syahadat Rasul. Lah akhirnya iku disebut syahadat tunggal. Piye? Urip batin nyatane batin kang aran dohir. Sehingga Allah ya batin, Allah ya dohir. Dalam istilah maknawi dan maknawiyah. Berarti dohir iku nyatane batin. Ingko syahadat tunggal. Itulah syahadat ketika beliau Rasulullah di zona mustawa. Di zona mustawa artinya di zona di mana selain Muhammad itu tidak ada. Berarti sing budal iki Muhammad dewi. Sret. Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Burake parkir. Muhammad dewi munggah. Sret. Ketika ada di Sidratul Muntaha Mustawa, maka mana Muhammadnya? Enggak ada. Mana Allahnya? Aran ya? Tidak ada. Yang ada apa? Bighairi ismin, tanpa aran. Dan ini enggak bisa dijelaskan, tetapi ini ada di dalam hatimu. Ini syahadat tunggal. Nek disyariatno, ngene nek disyariatno, tulisane lho ya. Tulisane. Nek ditulis oleh hati tulis iki rek. Oh tulisannya nanggone hati. Pulpene rupa cangkem, isine pulpen mangsi iku swara. Tak tulis nok nggone atimu. Ngene iki tulisane. Inni Allah la ilaha illa ana. Iki tak syariatno lho ya. Tak dohirno. Ini Allah, ini sak temene ingsun iku Allahu Allah. La ilaha, tidak ada Tuhan illa ana kejaba ingsun. Iku syariate. Iku dohiri. Padahal ning kuno asline tanpa isim, tanpa jeneng. Endi? Antara meja ambek lantai. Di tengah-tengah ada apa? Dan aran apa? Disyariatno jare wong Jawa iku jenenge longan. Nggih ya? Endi se longan? Gerabaken ngasih banjut yo gak ketemu. Kok iso kowe ngomong longan? Syariat. Sebab syariat itu kakean
disyariatno. Jadi syahadat Rasul iku antara isim jeneng Allah ambek Muhammad la farqa bainahuma. Gak ono bedane. Ketika gak ono bedane, iku zonane atimu iku gak ndelok isime, gak ndelok jenenge, tapi ndelok urip. Berarti apapun alasane atimu kudu ninggal hukum syariat. Ati lo ya. Nek gak ninggal hukum syariat padha karo ngene. Apa iso aku tak ngadep ngetan. Apa iso wong lanang ambek wong wedok iku nglakoni bebojoan karo-karoni iku mang lepisan. Gak dicoplok. Saged dadi anak ta? Aja dipadakno istilah wong Jawa ana wedhus kesot tok ae meteng gak iso. Maaf lo ya. Iki tak logikano seperti itu. Jadi kuwi nek ndelok nek gak ngelepas aturan syariat atimu gak iso ketemu. Wis ngene wis gak usah ado-ado. Kuwi tak takoki. Urip ning awakku iki sapa? Allah ya. Oke. Urip nang ngene wong wedok iku sapa? Allah. Oke. Kuwi nek gak ngelepas hukum syariat kang rupa makhluk ning aku ambek wong wedok, gak iso ketemu atimu nang urip. Mesti awakmu ngomong iku uripe mukhlason sebab diuripi Allah, uripe wong wedok sebabe diuripi Allah. Berarti ana urip loro, berarti saya musyrik sama ambek aku. Paham nggih? Iki tak giring kuwi cek ngerti nikah secara hakikat ngene lho. Engko akhirnya anak kuno. Iki namanya akadiyah. Gak bedakno urip sing ana wong wedok ambek nang diriku. Anda hatimu gak bedakno iku jenenge akadiyah. Engko nek wis jenenge syahadat tunggal utawa syahadat Rasul piyambake piyambak iku jenenge ahad. Delok nang aku ya urip, delok nang wong wedok ya urip. Lah nek nenggone kadal, ula, cacing, iku yo napa? Padha. Ora enak bedane. Bagi siapa? Bagi siapa yang tidak ada bedanya? Bagi hati yang sudah melepas hukum-hukum syariat. Hati lo ya. Nek dohir gak iso ngelepas awakmu hukum syariat, gak iso. Tetep ngomong iku mukhlason, tetep ngomong iku wong wedok, tetep. Nek gak ngomong ngono dijoto sampai syariat. Mosok Allah iku rupane ngono. Mosok Allah iku apa jenenge serbanan, kaosan. Oh gak iso. Jari Gusti Allah iku kamitsli syai', gak bisa diserupakan dengan sesuatu. Nah, kuwi ndelok zahir hukum syariat ya musik mlaku. Padha kuwi salat ya ngono, sami poso ya ngono. Cara ati nek kuwi durung nglepas hukum syariat gak iso. Sekarang gini. Bagaimana antara hukum hakikat dengan syariat iku sinkron? Lah, kejaba sangka iku nek pancen awakmu dirimu diletakkan Allah ning makom khawasul khawas bisa berjalan, tapi tetep gak iso kok campur njaba ambek jero gak iso. Gak iso penyakit ambek obat itu selalu tentang ae terus. Asli nih ya seperti itu, cuman bisa sinkron
apabila secara dohiriah. Sehingga ini tak simpulno tetep cara bahasa syariat iku jenenge longan. Ya. Syariate inni anallah la ilaha illa ana. Iki syariate syahadat Rasul. Cuman nek cara hakikatnya udah diem sampean. Makanya kemarin bab masalah syahadat kan tidak saya kupas tentang syahadat tunggal. Itu karena nanti saudara akan mengerti dan paham apabila saudara sudah diletakkan Allah di dalam ainul basirah. Kan syu'arul basirah munggah maneh ainul basirah. Akhirnya ngomong hakul basirah. Loh, hakul basirah itulah munculnya detik-detik syahadat tunggal, munculnya detik-detik syahadat Rasul secara hakikat. Satu. Terus nomor loro apa mang? Rasul secara hakikat ngono iku. Malam nak si nomor 3 laan. Mang pinten jumlah takone? 3. Si nomor kali kanggone syahadat Rasul ing lakune. Nah, lakune syahadat Rasul ing manah jenengan apabila Muhammad Rasulullah secara hakikat iku wis gak ono. Berarti padha ambek ndukur apa syahadat tunggal. Berarti apa? Urip ambek dohir nyatane urip iki wis gak ono bedane. Kalimah yaiku mang jenengan nek wis ono hakul basirah ainul bas malam fasjud tundukno atimu fasabbih lan bersihno atimu untuk nang Allah. Berarti saudara ora ati ataupun dohir tidak bersamaan dengan urusan dunia. Loh, maksude awan maksude bengi secara hakikat bisa terletak pada waktu siang secara syariat. Dikatakan lail itu manakala dohir lan sak batinmu itu sudah tidak bersanding dengan urusan-urusan selain Allah. Umpama ning kene bengine saiki jam 7. Ning kono gak mungkin jam 7 sini, di barat sana juga jam 7 ndak. Pagi ya, merkae lebih cepat sini. Merkae srengenge munculnya dari arah masyrik timur. Berarti keri sing kono. Umpama ning kene Indonesia jam 12 malam, maka di sana siang. Siangnya sana dan malamnya sini itu tidak ada bedanya secara hakikat bagi mereka yang melakukan zuhud khusus. Mboten enten bedane. Dalam satu waktu lho ya. Satu waktu. Di sini dengan Mekah niku berkisar berapa? 11 apa? Berapa? 8 jam ya. Pinten? Sekawan jam ya. Cara di sini jam 12 malam, berarti di sana berarti jam 8. Bakdo Isak niku. Bakdo Isak. Loh. Malamnya sini jam 12 bersamaan dengan jam 8 sana,
Mekah itu tidak ada bedanya bagi ahli zuhud yang melakukan zuhud secara khusus. Dikatakan khusus, wis gak ndelok secara fisik iku bengi awan, enggak. Pokoke nek wis gak gembul atine dhahire ambek perkara sakliyane Allah, itulah disebut lail secara hakikat. Wonten niku. Niku maksude bengi di sini atau di sana itu hakikatnya apa? Hatimu dalam satu waktu itu jikalau sudah tidak ada selain Allah, berarti itulah malam. Berarti hati yang sudah gelap terhadap selain Allah. Siapa yang hatinya gelap selain Allah, maka itu tetanda terang hatinya terhadap Allah. Barang siapa hatinya gelap terhadap Allah, maka terang hatinya terhadap urusan dunia. Disimpulno iku man. Di atine padang dunyane mesti akhirate peteng. Di atine padang akhirate berarti ati iku peteng dunyane. Maksudnya peteng sepi, nggak ada, itu maksudnya. Oke, ada lagi, monggo. Kak udan, kak pedine, mang diliwati kratak didik, wis atine bingung wah. Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Warung iku lengkap warungnya. Sampai golek lodeh ono. Matan nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syariat tanpa hakikat batal. Iki karepe piye? Hakikat tanpa syariat iku zindik. Piye maksude? Sing terakhir lanang wedok bojo awan-awan poso kelon. Niki maksudnya kelon niku rangkul-rangkulan tok apa? Sak berbuat, Pak. Tak jelas nih. Sak berbuat pisan nggih. Oh, ngoten. Ya, kan kudu dijelasno dhilik ya. Dadi cek gak salah paham. Nek kelon tok ngeten mboten napa-napa wong bojone, ngoten. Sampai terjadi kumpul ya beda maneh. Wis, syariat tanpa hakikat batal. Iki mungguh pandangan hakikat. Ya. Mungguh pandangan golongan ahli syuhud. Syariat iku apa to? Syariat iku laku dohiriyah jasmaniyah ing mungguh hakikat. Contoh sholat. Sholat secara syariat tanpa dibarengi hakikat sholat batal. Iki pandangan hakikat mengatakan kuwi tuwas bongkok.
nyatane Allah yo gak nrimo sebabe atimu gak madhep sejatine Gusti Allah. Nek diurai, nek sadar mboten muring-muring, nek gak sadar sumpah muring-muring. Sumpah iki lho ngene tak uraini. Ya jajal ning Quran iku dikongkon ngabdi nyembah nang Gusti Allah to nggih. Terus salatmu kira-kira atimu kelingan madhep apa? Wis macem-macem lho. Ngono iku berarti awakmu tidak berhakikat salatmu. Berarti awakmu hanya olahraga. Si aja mureng-mureng dhisik, aja mureng. Kesusu aku njukuk gaman nek si anusane. Ngene lho dulur, dohirmu sesuk nek bongko dikubur nanti lemah ya. Sing ditakoni sapa? Balik nang Allah. Ero to? Ero. Nggih. Lho. Saiki atimu sing nek sing dijawab, nek sing jawab sing ditakoni. Ya, nyuwun sewu. Nek sing balik nang Allah roh, raga iku nang dadi siji lemah. Awakmu wis ro Gusti Allah. Dereng. Lah iya to. Iki nek sadar jelas saged nrimo, nek gak sadar jelas juga pacul. Gak kadek gak. Ngene lho dulur ya. Kita manusia melimputi dua unsur jasmani dan rohani. Tadi dikatakan syariat bila hakikat iku batal. Artine kui laku dohiriyah salat secara syariat ning hakikat secara salat secara hakikat kok lakoni ya wis mesti atimu iku gak iso khusuk, gak iso kelingan Allah. Iki nek sadar mesti evaluasi dan introspeksi di nek gak sadar karena kena syahwat sing mlebu nang atine sebab aku iki tokoh agama. Aku iki bapake kiai lho. Buyute kiai, kitabku lho sak lemari, kabeh kiai sak donya nek menaskeh siji hukum sehingga dadi fatwa mesti nang aku dhisik. Jenggote wis sak udel ya Pak. Rambutnya putih kabeh. Kitab sembarang apal Pak. Sahih Bukhari apal. Kitab alat nahwu sorob mulai dari Jurumiyah, Amriti, terus Alfiyah, Jawahirul Maknun. Apal, tidak hanya apal maksud makosidul akdomnya, juga syair-syairnya, nadomnya iku apal walak-wali. Quran, umur 2 tahun wis apal. Quran, walak-walik pisan Qurani. Apal teko ngarep ya apal teko mburi. Luar biasa Pak. Gara-gara inilah bisa jadi akan mengganjel terhadap hati kita untuk tidak mau menerima dan evaluasi lakune ati sejatine. Nggih Pak. Estu. Nggih mohon maaf sebelumnya. Makanya Allah itu bolak-balik memberi peringatan terkait masalah hukum hakikat. Kongkon munggah, kongkon munggah. Orang mudeng ae. Merkai apa? Juk tafsir muhakamah itu. Mutasabih gak dikupas akhirnya dadine kaya ngono. Jadi dikatakan batil di mata Allah ora diterima. Paham? Wis. Hakikat tanpa syariat sendik. Iki kafir sendik. Iki pandangan syariat Pak. Pandangan syariat. Jadi gak salah orang-orang syariat mengatakan golongan ahli hakikat yang khusus ono makom khos dikatakan sesat. Yojo mangkel peno. Nek mangkel berarti tondo panjenengan ikut gak bener-bener ono khos. Paham? Ono kuno. Memang seperti itu.
Dikatakan kafir zindik iku wonten mriku. KTP-mu apa? Islam. Salat rukun Islam ono piro? 5. Iman 6. Pertama syahadat, apal kabeh. Tapi apa kuwi kok gak salat? Iku sing takon wong syariat. Dijawab rasane ati. Gak salat bathukmu ngono ah. Ngomong ngono. Padahal faktane dohiriyah mboten. Dia hanya memfokuskan sholat secara hakikat. Lah koyok ngeten iki Bapak Ibu dikatakan wong syariat ahli sing koyok ngene sing ana khos dikatakan kafir zindik. Akhirnya tidak bisa bertemu antara Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Belum ada kesinkronan. Lah, biar sinkron iku bagaimana? Saling sadar di dalam prosesi masing-masing. Makane nek TK ojo kesusu takon tentang pelajarane sing ana mahasiswa. Paham nggih? Tapi toh yo bisa sampai ke mahasiswa apabila saudara meneruskan jenjang menaikkan mutu iman panjenengan, Islam, iman, ihsan. Dan yang terakhir tentang masalah di dalam bulan puasa, bojo lanang, bojo wedok, suami istri melakukan istimta, ngalap seneng utawa melakukan hubungan seksual esek-esek nok jero sual. Dan bagaimana pandangan hakikat ini Bapak Ibu? Si syariat wis bener ya ana dalile. Sapa sing nglakoni kanthi sengaja mongko niku ana tahapan. Iki ana ceritane sahabat Rasulullah. Wonge gak duwe. Tapi mbungku kok tiru mbok ya gak ngerti ya. Tapi kok tak wenehi solusi ae. Cek gak dihukum berat-berat, tak wenehi solusi. Cara syariat. Ini. Sahabat Rasulullah iku mang ngelakoni nok nggone di dalam bulan puasa siang-siang. Terus matur nang Rasulullah, akhirnya didenda poso gedene pinten wulan? 2 bulan. Kuwi nek gak kuat, wong sedina gak kuat. Wong nalar iki hiper. Ketok bokong rada kelemis ngono ae wis imrone bangir. Ya Allah kok diadepno mbahas ngene terus ya. Ya wis gak apa-apa. Ini ki badhe tuas. Pun gak kuat ya kayak ono mangan wong jumlahe pinten? 60 ah. Ya wis tak jangkepi 100. Cekak geger. Setiap wong siji kayak ono panganan sak ndi? Sak daharan. Ya wis tak jangkepno sak wakul. Gak kuat sebabnya kula niki golongane wong miskin. Mudun pada akhirnya malah sahabat iku oleh hadiah kurma. Wis. Bapak Ibu tak wene solusi cek gak kena hukuman ya. Nek sampean memang gak kuat tenan ya, nyun sewu lho ya. Wong aku gak maido wong hiper iku. Ya apa maneh nggih ya? Apa maneh suwe gak tau ngunu. Ngunu pisan gak tau suwe. Nek jange nglakoni ngono ambek bojomu, mangan dhisik.
mokao di senajan kuwi kena dosa. Sing penting kok akhir awakmu iku nyauri gur sedina. Paham nggih? Sadurunge sing jenenge zakar ndase kepalai ya. Iki nemplek nanggone farjine wong wedok kuwi mangano dhisik. Wis padha gerange ya. Iki fakta di lapangan. Masih kuwi pemanasan suwene kaya apa? Mesti nang cepet-cepet ndase ditemplekno farji lak ngoten to? Apa maneh duwe anake kosal-kosal slok tangi iki cepetan. Ngono sampean. Iki jenenge anak-anak nyolong niku. Nyolong waktu. Lah ngono dadi yo anak berarti anak nyolong waktu. Masih sekolah. Adik nih, kono dulinan kancingen. Lah kok dorong mari. Dok, Bu. Waduh, ayo cepetan. Kecuali nek kemanten anyar siji maneh. Anyar wis gak ono sing wis dadi carane cek gak kena hukum kaya dene proses-proses sahabat Rasulullah man sakderenge nek teman-teman kuwi gak kuat ya timbang kok cepitno lawang lara iku temenan wis daharo dhisik ngumbiyo dhisik mokelo gak apa-apa kuwi engko hukumane gur nyaur sedina hakikate ya apa iki Bapak Ibu ning Quran ono golongan fasik ya ono golongan kafir ono golongan mukmin nek pancen panjenengan nglebokno syahwatu dunya kanthi den sengaja fasik kuwi iki luwih abot sanggani daripada nalikane awakmu iki merintis dari kafir ke mukmin. Abot njogo kemerdekaan daripada memperoleh kemerdekaan. Berjuang untuk membebaskan masyarakat ini dari penjajah Belanda atau penjajah-penjajah iku ringan, lebih berat kita menjaga karena apa? Mungsuhmu iku nek waktu kau mencari kemerdekaan jelas londo Jepang, tapi kalau menjaga kemerdekaan mungsuhmu iku kulite podo, yaiku gelut ambek kancane dhewe iku jenenge mungsuh dalam selimut. Abot dulur. Naudzubillah ojo sampak hakikate mangkane apa-apa hukumane luwih gede syariate mang 2 wulan nek gak ngono gak kuat kuwi wong sedina akhir dadi 2 wulan wong sak wulan sedina gak kuat kon poso sak wulan akhirnya disiasati mokelo dhisik artinya gini nyun sewu kalau secara hakikat kau iku sudah ada ihtihakul iman maksudnya mokelo dhisik dadi wong kafir apa mungkin kuwi dadi wong kafir gak mungkin karena kau sudah di mukmin paling tidak wong fasik utawa munafik nah, iki luwe abot kaya ngene iki bahasane wonten mriku ya gak mungkin berarti piye maksudnya gak mungkin cara syariate berarti kuwi nakali Gusti Allah hukum kok akal Gusti Allah kok akali wis cek gak kena hukum 2 wulan cek emek dadi sedina mangan dhisik ngene kok ya gak apa-apa syariate tapi ya diketingi tenan kuwi diketingi tenan
ngene lho cah, ana solusi maneh. Kayak solusi nek pancen kuwi mang golongan hiper nyun sewu ya. Iki jitu iki. Ya, jitu ya. Cepitno lawang. Lho nggih, sumpah lho. Nek gak ngono kethoken manukmu. Iki nek gelem sampean. Iki Jawa itu tenan jitu. Aku gak maido jenenge wong lak dhewe. Ana hiper, ana sing gak hiper ku apa jenenge? Ya wis normal lah ya, normal. Ana wong iku nek luwe malah dadi ana ngoten iki. Padahal hadise ngomong ini. Ya ayuhas sabab, hei arek nom, kuwi nek gak kuat rabi, kuwi poso. Lah sebab dengan poso iku engko akan menekan tingkat syahwatul farjimu. Ana wong sing kebalikane lho Pak, luwe malah dadi ana. Iki wong luar biasa ngene iki. Niki ya langka wong ngeten. Luwe lah kok malah dadi. Lah solusine iku mang sampe nek gelem tapi nek dadi cepitno lawang. Bahasa kitab lho ya. Nek pancen awakmu iku gak kuat tenan, coba iki ono solusi. Adusa wudu tabioren ambek banyu panas utawa banyu adem. Mesti jengker apa maneh banyu godokan. Nek gelem ngoten niku nate kula tak omongno wis Bapak shower lah ana sing panas ana sing adem. Maksud aku minek panas wong berhubung wong desa gak tau roh soper apa jenenge shower lah ana abang ana ijo lah ngono biru ya biru padha mbek critane WC yang ngono iku kejadian ana Mekah tahun 2005 gak ngerti apa sih biru apa sih abang. Nah nek maksud aku adus ngucek metu banyune gede lah kok tak puter nang abang. Ya Allah Gusti ginjal siji. Nomor loro WC ana WC ndodok ana WC lungguh. Kula niki khat niki kula niki ngene jenenge wong desa gak ro ya. Mekah tahun sakmono iku WC niku lungguh. Aku tolak golek WC endi sih rek ngene. WC nang nggonku iku gak ngene. Mosok iki WC tak obok-obok jerone. Banyune lak kathah niku. Estu kula obok-obok. Apa sih iki ajem. Ya Allah, pungkasane aku dikandani Gus Bisriku. Iku WC Gus. Ya Allah tak kira apa. Terus nesing yang ngono biasa ambek ndodok kongkon lungguh gak iso. Dalam hatiku ngene kok meleki oleh nggae pancikan kok cilik. Gak ngerti iku digawe lungguh. Ya Allah. Keterbatasan karena wong desa ya gak ngerti ana gunung mang sing nemen untunge tak obok-obok mung gak ana barange kok ana barange terus ya apa ngono nggih. Dadi jimak secara hakikat kuwi mau nek dibahasano poso ngene iku mau atimu jimak utawa zina terhadap syahwatut dunia. Cara hakikat lho ya. Awan sing dimaksud endi? Ya apa krentek sing atimu iku diletakno Allah. Posisine ana endi? Aku yakin ketika saat posisi atimu ono zona musyahadah pasti bisa menghalau tidak berbuat zina atau perbuatan kumpul dengan syahwat. Tapi ketika saat kui turun
iku mang jelas mangan syahwat, melakukan zina terhadap duniawiyah. Cuman ada perbuatan ini sing gak kelebu zina, terlepas dari poso. Pernah tak cerita to? Ana siji kampung iku kebanjiran. Gon sing paling dukur itu masjid. Gak sedina rong dina, bahkan berminggu-minggu airnya tidak turun. Ana kemanten anyar durung diapa-apakno. Oh, duduk kemanten anyar. Ya wis biasae. Lah ngono kuwi oleh berapa hari jenenge wong lanang wong normal, termasuk hiper, sing wedok yang ngono hiper kuadrat ban. Awan semayan dek engko jam 12 ana onisor beduk ngono kan turune dhewe-dhewe wong lanang mbek wong wedok. Kamu pakai ana lanang sarungan tah celonoan sarungan ya. Delalah nek nisore beduk iku wong wedok duduk bojone. Sing wedok ya ngono lali keturun ana nggon biasane. Diparani ambek sing lanang. Dipikir iku bojone mergae jam 12 semayanan mang awan mang ya wis. Kerembuk. Sing jari sing wedok. Lho, apa iki? Seru ya toh. Lho si jari sing lanang. Lho, pras aku gak ngene kok ngene. Esuke diomongi, "Dik piye?" Sip to. Nggih bojone nggih sing wedok nggih tola-toleh, apane sing sip. Lho, iki tidak kelebu zina. Tidak kelebu zina berarti gak dosa. Maksude ngene. Panjenengan iku ati kebuka pintu papat klebon syahwat tanpa jenengan sengaja iku gak apa-apa. Innallaha ghafurur rahim. Gak ero. Gak ngerti sampean. Dipikire iku mang Allah, ternyata duduk Allah. Ateges ati di zona mukasyafah utawa ana zona mukhadharah. Tapi ning ati sampean jelas nang al-haq nang Allah. Tapi Allah memproses sing kaya ngene akhire sampean iku dikatakan lalai sangka Allah sehingga ati klebon syahwat. Hal yang demikian ini Bapak Ibu maka tidak dikatakan zina terhadap syahwatut dunia. Allah sik ngampuni karena tidak ada unsur bagin wala adin bolani maneh gak kepingin. Tapi jenenge fana dan kamil pasti Allah akan memproses maneh iku jenenge tiba tangi. Wis ditutke ae ya apa maksude Allah. Ditutke. Kesalahan bukan berarti iku menjadikan satu hijab di hatimu. Manakala kesalahan datang itu tanpa kau sengaja, kesalahan tanpa kau niati, maka kesalahan itu justru akan menjadi rahmat. Ibarat orang yang dalam puasa lalai dia puasa, kemudian dia makan dan minum, itu hukumnya juga tidak apa-apa. Oke, ada yang lain? Gitu ya. Sampun. Tajalli itu apa? Kun fayakun bedanya dengan tajalli itu apa? Tajalli. Yang kedua kun fayakun. Tajalli itu adalah penetapan keakuan di dalam hatimu bahwasanya segala-galanya itu Allah, hidup itu. Dalile, apa mungkin
ketika saat saudara dikatakan sholat, Allah tidak ada di situ sehingga terjadi tidak mungkin. Bahasa proses tanpa campur tangan Allah di dalam segala masalah aktivitas apapun, mokhal itu bisa terjadi. Bagi hati yang sudah beriman bahwasanya hanya Allah yang memiliki atas peran segala-galanya, sehingga di dalam hati menetapkan akunya. Aku itu pun nafsu, Pak. Nafsu, aku, diri, ingsun. Akunya hidup, maka itulah tajalli. Ada yang disebut tajalli mutlak. Ada yang dimaksud tajalli mutlak. Apa tajalli mutlak itu? Setiap aktivitas apapun itu senantiasa hatinya menetapkan akunya hidup utawa Allah. Ini hanya bisa dilakukan oleh golongan, dan ini bisa terjadi hanya terhadap golongan sing bako. Nek golongan fana ambek kamil iku hanya bisa ketika saat di musyahadah. Ketika turun di musyahadah tidak bisa. Artinya ada di zona musyahadalah tajalli itu berlaku. Selain di zona musyahadah, maka hal itu tidak mungkin terjadi. Wis. Kesimpulannya tajalli itu adalah di dalam hatimu menetapkan punya Allah atas segala-galanya. Wis. Nomor 2, kun fayakun. Apa bedanya dengan, apakah ada kesamaan di dalam dengan apa namanya, dengan tajalli? Ngeten, Pak. Kun iku adalah karep. Kun itu adalah karep sing ono atimu. Karep iki belum keluar. Kun dadio siro, kata perintah, belum jalankan. Iki maksude kehendak karep sing ono atimu. Fayakun mongko dadi, artine karep iku nyoto di dalam secara fisik terjadi. Jadi kun karep mrene, karep waktu ana omah, karep nanti ngaji, karep iku kun. Fayakune nek kuwi wis sampai di sini. Bahasa syariat kun fayakun iku penciptaan Allah terhadap apapun. Cukup mengucapkan kun fayakun. Iku sak temene karep sing ana ati sampean karepe sapa? Nek sampean iki bisa mentajalikan karepe Allah, fayakunnya juga begitu. Apa yang terrealisasi itu juga tajalli Allah. Berarti
kun sing ana karep durung kedaden iku kun tajali Allah, Allahnya sing duwe karep, wujude karep yaiku fayakun, iku sebagai lapangan bentuk fisik, sehingga antara kun dengan fayakun bagi ahli syuhud sing wis ana tetunggalan syahadat iki maksude saiki ya apa sekirane antarane karep dengan wujude karep sing ana kene yang berbentuk fayakun iku enggak ada bedanya, otomatis saudara harus senantiasa bertajalli. Oleh karenanya setiap karep itu belum tentu bersih. Oleh karenanya apabila muncul karep, bersihkanlah karep itu biar enggak ada kepentingan nafsu. Carane ojo kok akoni yen karep iku karepmu, balekno tetepno yen karep iku karep ingsun Allah. Berarti ya enggak ada bedanya, Mbak, ya. Cuman kun fayakun prosesi teko karep ambek nyatane karep. Nek ditajalekno ya wis gak ono bedane. Kita kembali kepada Allah berarti ya wis gak ono bedane antara tajalli dengan kun fayakun. Oke. Ada lagi? Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah bersolawat terhadap Nabi. Malaikat pun bersolawat terhadap Nabi. Hakikatnya bagaimana? Solawate Allah. Solawate Allah iku adalah bentuk wujud rahmat yang diberikan terhadap Muhammad. Solawate Allah terhadap Rasul iku bentuk rahmat yang diberikan terhadap Rasul. Satu. Solawate malaikat terhadap Rasul hakikatnya adalah bentuk menyampaikannya perintah Allah terhadap malaikat yang disampaikan terhadap Rasul. Sholawat iku rahmat, termasuk syafaat dadine. Sholawat iku rahmat. Rahmat iku sholawate Allah terhadap Muhammad iku bentuk rahmate Allah terhadap Muhammad. Sholawate Nabi, sholawate malaikat terhadap Muhammad iku bentuk penyampaiane malaikat terhadap terhadap Muhammad. Membawa apa? Perintah teko Allah. Apa perintah Allah? Jadi Allah merintahno terhadap malaikat iku nyampekno terhadap Muhammad. Iki proses cara syariate ngono. Hakikate dikupas sholawate Allah bentuk rahmate Allah terhadap jenengan. Iki sholawate Allah terhadap Muhammad panjenengan.
sehingga ati panjenengan iki mau untuk menerima watalaqo kalimatin, nerima wejangan Allah. Ati nrimo iku sebab oleh rat sangka Gusti Allah. Malaikat menyampaikan terhadapmu atas perintah Allah iku bentuk sholawate malaikat terhadap Muhammad dirimu. Iki proses secara ilmiah. Gusti Allah ngongkon malaikate nyampekno nang awakmu. Malaikate berarti makhluk. Gusti Allah nerangno tuntunane